Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sallu ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin sahibil bushra salatan tubashiruna biha wa ahlana wa auladana wa jami'a masyayikhina wa muallimina wa talabatana wa talibatina min yaumina hadha ila yaumil akhirah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin sahibil bushra salatan tubashiruna biha wa ahlana wa auladana wa jami'a masyayikhina wa muallimina wa talabatana wa talibatina min yaumina hadha ila yaumil akhirah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin sahibil bushra salatan tubashiruna biha wa ahlana wa auladana wa jami'a masyayikhina wa muallimina wa talabatana wa talibatina min yaumina hadha ila yaumil akhirah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin sahibil bushra salatan tubashiruna biha wa ahlana wa auladana wa jami'a masyayikhina wa muallimina wa talabatana wa talibatina min yaumina hadha ila yaumil akhirah. Bismillah, alhamdulillah, wa syukru lillah, wa salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Wa la hawla wa la quwata illa billah, amma ba'du. Dumateng ngarsanipun poro sepuh, poro bini sepuh, poro alim, poro simbah kiai, ibu nyai, egang estu, kita takzimi, kita hormati. Al-Mukarram banyanipun Bapak Ki Haji Jamal SPDI, sesepuh kula banyan sedoyo, simbah darmati, dalah kasepuan sanesipun, egang boten waget, kaula sepas tunggal dalah setunggalipun. Sedaya jamaah baik saking kanggotan, saking ketonggo, saking kerto, lan ugi sakiwa tengenipun, ugi sering derek saking Gunung Kidul kalian suami istri kadang-kadang rawuh mriki, ingkang estu kita hormati sedaya hadirin hadirat rahimakumullah. Kesempatan enjing menika monggo kita sareng-sareng tansah muji syukur wonten ngayunan dalam Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun paring dhateng kula lan panjenengan sedaya mapinten-pinten kenikmatan rahmat taufik hidayah saha inayahipun sehingga badhe subuh dinten Jumat menika kita saged nerasaken anggen kita sami ngaos, nerasaken anggen kita sami ziarah, anggen kita sami birrul walidain, anggen kita sami tabarrukan dateng makam utawi wonten ing panggenanipun almarhumah Simbah Wali Junet. Mugi-mugi niat saya kula bayan sedaya estu-estu dipun ridhani dening Allah taala. Amin Allahumma amin. Selawat saha salam boten kesupen mugi tansah pun tetepaken ponaturaken dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam
Nabi ingkang estu-estu kita panjang sedaya tenggo-tenggo menggah barokah syafaatipun linangkung bincang wonten ing yaumil kiamah. Lan mugi-mugi kula lan panjang sedaya keluarga kula panjang sedaya putra putri zuriyah kula panjang sedaya estu-estu kagolongaken umat-umat ingkang bejo dunya bejo akhirat ingkang berhak pikantuk syafaat. Amin ya rabbal alamin. Hadirin hadirat sedaya ingkang estu kawula hormati, kita payen sedaya dipun paringi nikmat dening Allah Taala menika kedah kita syukuri. Nikmat ingkang kita tampi menika kedah kita syukuri mawi pripun? Sorfun ni'am li taatillah. Nasarufaken kenikmatan-kenikmatan ingkang kita panjenengan sedaya tampi, baik menika nikmatipun iman, nikmatipun anggota badan, nikmatipun dipun paringi harta benda, inggih punika li taatillah, kagem taat patuh manut wonten ngarsanipun Gusti Allah. Niki panjenenganipun Al Mukarrom Al Mahfudzah Simbah Kiai Abdurrahman Khudori nate ngendika, nate dawuh, dawuhipun Sayyidina Ali karramallahu wajah. Panjenenganipun nate nerangaken ala wa inna minan ni'ami sa'atal mal. Eling sak temene setengah saking kenikmatan-kenikmatan yaiku sa'atal mal. Jembaripun harta benda. Terus nikmat sugih, nikmat kathah duwite, nikmat diparingi kecukupan anggenipun sami kerja, anggenipun sami usaha, atosipun dipun paringi griya, paringi mobil, motor lan sak pinunggalanipun. Kehidupanipun menika kok dipun paringi jembaripun rezeki, niku merupakan setengahipun kenikmatan-kenikmatan saking alasanipun Allah Subhanahu wa taala. Akan tetapi ingkang naminipun kesugihan harta benda tidak akan menjamin, belum tentu menjamin napa menika mlebetipun swarga. Dadi wong sing sugih niku mboten namung wong sing ahli ibadah. Wong sing ngaji sing sugih nggih kathah. Wong sing mboten purun ngaji sugih nggih kathah. Wong sing ibadah, wong sing iman, sing mboten iman, sing sugih nggih kathah. Sugihipun tiyang gesang ning alam dunya niku merupakan jembaripun rizki menika setengah saking nikmat-nikmat saking ngarsanipun Gusti Allah. Lah hal sing kaya ngeten niku kedah disyukuri, yaiku dipun tasarufaken digunakaken kangge taat ning ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Akan tetapi nikmat sing agung kaya ngeten iki saged dipun kalahaken kanthi sehatipun awak. Mila wa afdalu min saatil mal sihatal jasad utawa sihatul jasad. Nalika tiyang menika dipun paringi kecukupan, dipun paringi kathah artone, dipun paringi jembar penguripane utawa harta bendane, niku tasih kalah nikmat wong sing diparingi yaiku kesehatan. Duite akeh ning ora wani dahar sate. Duite akeh ning ora wani ngunjuk ngangge gula. Duite akeh ning napa-napa disirik. Dahare namung napa? Air putih, sego kalian tempe utawa ning kono ngangge napa tahu utawa mboten-mboten ning ngoten namung duduh bening. Liyane bangsa iwak-iwak mboten purun, endok-endok mboten purun. Mergo nalika mangan kaya ngeten iki mengko jare dokter ngene umpamane. Akhire disirek kabeh. Lho padahal duwite kathah, ajeng tumbas napa-napa keturutan. Ning mergo awake ora sehat sehingga ora iso menikmati kesugihan kala wau. Mula nikmat sehatipun awak niku nikmat sing luwih gedhe dibanding ke kathah duwite. Luwih-luwih duwite kathah awake sehat. Allahumma amin. Wis awake sehat duwite akeh mumpung ngaji ya niki. Gitu.
mergo duite akeh, awake sehat, sing ra kuat ngaji ya kathah. Awake dhewe ditepas-pasan umpama ning ya diparingi kuat ngaji niki ya alhamdulillah. Sehate pun awak nikmat sing kaya ngeten niku isih dikalahke wa afdalu min sihatil jasad taqwal qalbi. Luwih utama meneh saka sehating awak ya iku apa taqwal qalbi. Niki nikmat sing luwih dhuwur. Takwaning ati. Lho niku kenikmatan ingkang agung. Nek takwane ati berarti wong niku diparingi iman, terus nderek dawuhipun Gusti Allah, yut napa ngibadahe menika tertata. Mergo atine menika takwa ning ngarsanipun Gusti Allah, ati akan menggerakkan organ tubuh. Sikile digerakke, tangane digerakke, anggota badane dikerakke kagem menapa? Kagem taat ning ngarsanipun Gusti Allah. Salate apik, zakate apik, sedekahe apik, ngibadahe apik. Mergo atine sik merintahke marang anggota badane. Ati isaning apik kapan-kapan sering disirami rohani. Kapan-kapan tiang menika sregep anggenipun pengajian, sregep le ngaji, sregep le talabul ilmi. Atine urip, atine iso takwa ning Gusti Allah. Njut anggota badane kantun, kantun derek dateng dawuh perintahipun atine dewi-dewi niku wau. Panjenengan saking dalem tindak wonten ing mriki mergo ana krentek saking ati. Nggih napa mboten? Nggih, wong ten mriki niki ya mboten enten napa-napa. Nek ra krana Allah, nek ra niat sing kuat, ah niki ya mboten tekan mriki niki. Lah niki merupakan napa kenikmatanin takwal qalbi, awake dhewe iso digampangke birrul walidain. Awake dhewe iso digampangke ziarah makame waline Gusti Allah, iso digampangke litolabul ilmi. Alhamdulillah. Para rawuh ingkang kawula hormati, kita minangka anak, senajan to ya pun sepuh-sepuh niki nggih tersih anake wong tuane, nggih napa mboten? Nah, anak sing apik, anak sing purun njalukke ngapura marang wong tuane. Wong tuane biyen ya nyok ngibadah, ya sregep ngaji, sregep jamaah. Didongake jaluk istighfar niku mangke arep diunggahke derajat ning ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Ngan Abi Hurairah radhiyallahu anhu dipun dawuhaken saking panjenenganipun sahabat Abu Hurairah, bilih panjenenganipun menika ngendika, kala ngendika sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dadi sahabat Abu Hurairah ngendikane Kanjeng Nabi, Inna Allaha azza wa jalla la yarfa'u darajata lil 'abdi shalih fil jannah. Fa yaqulu anna li hadhihi ya bistighfari wa latika laka. Niki. Kanjeng Nabi dawuh, Gusti Allah niku arep ngangkat derajatipun seorang hamba yang shalih. Tiyang sepahipun kula pengestri wong sing iman Islam, nalika sugenge nggih sering nderekke mbah kiai ngaji, sering ziarah, sering birrul walidain, lajeng salat gangsal wekdal nggih dipun tindakaken kanthi sae. Wonge saleh, apik, duwe anak. Anake gelem njalukke ngapura. Wong tuwa sing saleh niki mangke kawulanipun Gusti Allah sing sae niki diunggahke derajat fil jannah wonten ing swarganipun. Lajeng tiang sepah kalau wau utawa tiang soleh kalau lajeng tanglet utawa takut, anna lihadihi krono diunggah ke derajat engkang inggil, ya Rabdo Gusti dos bundi kok saged sedaya menika kangge kawula. Kula kok saged anggadai niki sing macem-macem kathah sanget, menika saking pundi Gusti kok kawula anggadai kenikmatan utawi nek cara ning donya niku bondo sing kathah sanget niki saking pundi? Nah, bistighfari waladika laka. Kowe tak angkat derajate ning swarga sing dhuwur, tak paringi kemuliaan sing dhuwur,
iki mergo istighfare len njaluk ke ngapura anakmu lakah kanggo sliramu. Mila nalika kita ziarah njaluk ke ngapura ning ngarsanipun Gusti Allah, wong tuane saya dhuwur derajate saya diparing kemuliaan dening Gusti Allahumma amin. Nek awake dhewe purun birrul walidain, engko anak-anake bakal birrul walidain, betosi ngapiki marang wong tuane gur gantian. Ning mugi-mugi kita panjang yuswa sedaya Allahumma amin. Paringi umur ingkang panjang barokah, dipur paringi istiqomah ngibadahipun, kita saged latos anggenipun sami ziarah, anggenipun thalabul ilmi. Amin ya rabbal alamin. Para rawuh ingkang kawula hormati, kranten menapa nalika kita ziarah setiap Jumat pagi ngaten menika, niki dipun dawuhaken dening junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam, man zara qabru abawaihi aw ahadahu ma fi kulli jum'atin ghufira lahu wa kutiba barad. Sing sapa wonge ziarah marang wong tuwa loro ne utawa salah sijine, umpamane bapake sampun sedo ibuke tasih, berarti ziarah neng bapake, utawa ibune sing sedo bapake tasih, ibune sing diziarahi setiap fi kulli jum'atin nenggon saben-saben dina Jumat. Nek loro-lorone sampun kapundhut, berarti loro-lorone diziarahi. Kanjeng Nabi le dawuh pripun? Sing sapa wonge ziarah ning kuburane wong tuwa lorone utawa salah sijine saben-saben dina Jumat, ghufira lahu. Wong kuwi mau di ngapura waktu tiba barlon lan ditulis wong sing gelem bekti marang wong tuwa lorone alhamdulillah. Lillah sak mboten-mbotene misale tebih dikirim lewat tahlil utawa baca Quran utawa istighfar jaluke ngapura utawa nderek Jumat pagi sinaos wong tuane mboten ten riki, niki ya termasuk napa menika diniati ngirim marang wong tua lorone men termasuk golongane wong sing bagus-bagus. Allahumma amin. Para rawuh ingkang kawula hormati, dados kadang-kadang penting dielingke menika penting. Mergo napa Kanjeng Nabi le dawuh, masalul mayyiti fi qabrih masalul ghariq. Kula nate matur perumpamaane mayit, perumpamaane wong sing wis mati ning pakame, ning kuburane, kuwi diumpamake kaya wong sing kerem, kaya dene wong sing ning tengah lautan tenggelam. Contone umpamane ana wong nyabrang ning nggon laut ora nganggo prau. Niku yo okeh le klelep utawa ora selamat, mesti butuh pertolongan gejegur ning tengah lautan ngelangi, wah iki lautane jembare kaya ngene, muga-muga ana prau sing teko, begitu ana tim sar teko lajeng dipun tulung. Niki tentune pun ditunggu-tunggu. Lah mayit sing sampun dikubur ning kuburan ngoten niku nunggu-nunggu napa? Yantaziru dakwah, nunggu dungane marang keluargane, min waladin, seko anak sing ditunggu-tunggu, anakku ziarah pora iki Jumat pagi utawa Kamis sore utawa Sabtu pagi, seminggu ditunggu ora ono, engko rong minggu ditunggu kok ora ono, sesasi ora ono, setahun bodho yo ora ziarah. Niki barat wong tuwa sing ora tau diziarahi kaya dene wong sing neng tengah lautan, wong sing tenggelam, ditunggu-tunggu marang wong tuane. Ditunggu napa? Dungane. Ibarat neng tengah laut ditunggu wong sing penolong, sing nulungi niki wau nunggu. Awalidin utawa donga saka wong tuwa. Sing mati, sing sedo anake. Wong tuane mesti ndongake marang anake. Berarti mayit niku wau nunggu marang wong tuane. Au akhin wis saka anake ora, wong tuane ya ora, mbok menawa sedulurku. Sedulurku ziarah niku berarti ibarate tim sar datang nulungi. Ana sedulure sing teko, au qoribin utawa sanak kerabat,
Oh berarti kapan-kapan ono sing ziarah, kapan-kapan ono sing nulungi, ibarate wong sing ning tengah lautan sing nulungi wong sing lagi klelep niki wau. Ahli kubur katae semanten niki kita panjang sedaya istiqomah ziarah wonten ing makam niki ibarate tim sar sing nulung marang wong sing klelep ono ing segoro. Berarti ahli kubur niku do matur nuwun, do seneng mergo ana sing nulungi. Alhamdulillah. Berarti manfaat, manfaat sangat kagem ahli kubur. Ahli kubur niku wis ora nunggu-nunggu bangsa diteri tahu tempe utawa ning kono rupa daharan utawa rupa arta pun mboten. Sing ditunggu dungane. Sing ditunggu sedakoe sing dikirimke marang ahli kubur. Umpamane sedekah diaturke sinten mangke supados diaturke dening malaikat. Nah menika mayit menika nunggu-nunggu dungane wong sing tesih sugeng niku wau. Para rawuh ingkang kula hormati. Wa innahu la yadkhulu ala qabil abwat min dungail ahya. Dungane wong-wong sing tasih sugeng. Dungane jamaah ziarah Jumat pagi pada subuh niki arep dihantarkan mlebu ning kuburan-kuburan ning makam-makam niku minal anwar mislal jibal ya iku kaya dene cahaya-cahaya sing gedhe-gedhe sing diaturke tentunipun wonten ing kuburan-kuburane wong sing kapundhut sing dikirim kala wau. Sinten sing ngaturke? Malaikatipun Gusti Allah. Pramila mugi-mugi kanthi wasilah kanthi lantaran kita anggenipun dosami ziarah ahli kubur wonten ing kanggutan utawi tiyang sepah kula pirsedaya sedherek ingkang sampun ngrumiyini mugi-mugi estu dipun paringi derajat ingkang mulya menggahipun Gusti Allah, dosa-dosane diampura, ngamal saene ditampa, diparingi kemuliaan. Amin ya rabbal alamin. Astaghfirullah rabbal baraya. Astaghfirullah minal khotaya. Rabbi zidni ilman nafi'a wa wafiqni amalan saliha. Astaghfirullah. أستغفر الله من الخطايا ربي زدني علما نافعا عملا صالحا أستغفر الله أستغفر الله من الخطايا ربي زدني علما نافعا عملا صالحا. السلام عليك يا ولي الله. Al-Maghfurlah Simbah Wali Junet Sohibal Karoma Jiknaka Zairin Wa'ala Maqomika Waqifin Auda'na Indaka Syahadata An La ilaha illallah wa anna Muhammadar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma mamma karami salamullahi warahmatullahi alaikum ya
wa zurnakum wa qabna ya waliyallah balligh maqasidana waghfir lana ma mamna karami sa'idna idh laqainakum qasadna ya waliyallah tawassalna bikum lillah ajibu ya waliyallah balligh maqasidana waghfir lana ma mamna karami sa'idna idh laqainakum qasadna ya waliyallah tawassalna bikum lillah ajibu ya waliyallah ya rabbi bil mustafa waghfir lana ma mamna karami rajauna mimma zayakum lidad'u ya waliyallah ilal rahmani ma yuram ladayna ya waliyallah balligh maqasidana mama Allah ya wasi'al karami talabna wus'at al-arzaq halalan ya wali Allah wa hajjal bayti fil haram miraran ya wali Allah ya Rabbi bil Mustafa waghfir lana ma mamda karami wa husnan fi khitamina kiraman ya wali Allah asa nurda asa nuhda bi qurbin ya wali Allah ya Rabbi bil Mustafa waghfir lana ma mamda karami wa salla sallama ala Muhammad ya waliyallah wa hamdan lil muhaimini wa syukran ya waliyallah balligh maqasidana waghfir lana ma mamda karami ila hadratin nabiyil mustafa sayyidina muhammadin sallallahu alaihi wasallam syukrulillahi laul fatihah a'udzu billahi minasy syaithanir rajim bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alaminir rahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin ila hadrati sultanil awliya syekh abdul qadir jilani qaddasallahu sirrul aziz syaulillahi laul fatihah a'udzu billahi minasy syaithanir rajim bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alaminir rahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin ila hadrati walasy abdir rahim radhiyallahu anhu syaulillahi laul fatihah a'udzu billahi minasy syaithanir rajim bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alaminir rahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin la hadrati wala syabdil jalil radhiyallahu anhu syaulillahi laul fatihah a'udzu billahi minasy syaithanir rajim bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alaminir rahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin ila hadrati wala syabdil karim radhiyallahu anhu syaulillahi laul fatihah a'udzu billahi minasy syaithanir rajim bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alaminir rahmanir rahim maliki yaumiddin
iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin ila hadrati wal syekh Abdul Rasyid radhiyallahu anhu syekhulillahil fatiha a'udzu billahi minasy syaithanir rajim bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alaminir rahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin summa ila hadrati arwah jamil anbiya'i wal auliya'i wal 'ulama'i wasyuhada'i wassolihin wa jami'il mu'minin wal mu'minat wal muslimin wal muslimat wa khususan arwah abaina wa ummatina wa ajdadina wa jaddadina wa masyayikhina wa murabbina wa asatidina wa qaribina ma'ana siqa'ina wa ila arwahi leluhur kulolan banyan sedaya aina makanu wa malaikatihim Allahumma ighfir lahum warhamhum syaulillahi lahumul fatihah a'udzu billahi minasyaitonir rajim bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahi rabbil alaminir rahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin husan ila hadrati al-makhfurla simbah wali jurnat bin haji ibrahim syaulillahi lahul fatihah a'udhu billahi minasyaitanir rajim bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin ya Allah kandi barokahipun birrul walidain kandi barokahipun pengaosan Jumat pagi kandi barokahipun walinipun Allah Subhanahu wa taala simbah wali Junaid bin Haji Ibrahim ya Allah mugi-mugi ingkang sami rawuh ingkang sami hadir dipun paringi slamet dunya slamet akhirat bejo dunya bejo akhirat dipun paringi yuswa ingkang panjang barokah ingkang nembe sakit mugi-mugi diangkat penyakitipun dipun gampilaken sedaya urusan dunya urusan akhiratipun dipun jembaraken rizki ingkang kathah barokah gampil ziarah Mekah Madinah bisiril fatihah a'udzu billahi minasyaitonir rajim bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin bismillahirrahmanirrahim qul huwallahu ahad allahus samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad bismillahirrahmanirrahim qul huwallahu ahad allahus samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah sayyiduna muhammadur rasulullah اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد يا ربي صل عليه وسلم اجمعين سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم Subhanallah wa bihamdihi subhanallahil azim subhanallah wa bihamdihi subhanallahil azim Allahumma shalli ala habibika sayyidina Muhammad wa ala ali washabihi wa sallim Allahumma shalli ala habibika sayyidina Muhammad wa ala ali washabihi wa barik wa sallim ajma'in sallallahu ala muhammad sallallahu alaihi wasallam sallallahu ala muhammad sallallahu
Ya Nabi salam alaika, ya Rasul salam alaika, ya Habib salam alaika, salawat Allah. Allah ya Nabi salam alaika, ya Rasul salam alaika, ya Habib salam alaika, salawatullah alaika. أشرق الكون ابتهاجا بوجود المصطفى أحمد، ولأهل الكون أوصال وسرور قد تجدد. الله يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلاة عليك. فاضربوا يا للمثاني فهزا مرحبا مستمر إلي سيفد، مرحبا مرحبا يا نور العين، مرحبا مرحبا جد الحسين، مرحبا حيث أوتينا عطاء، مرحبا جاء مع الفخر المؤبد، مرحبا مرحبا يا نور العين، مرحبا مرحبا جد الحسين. فلربي كل مرحبا جل أيام سراب العاد، مرحبا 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 يا نور العين، مرحبا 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 جاد الحسين، مرحبا مرحبا اذهب نبي وجودي، مرحبا مرحبا المصطفى الهادي محمد، مرحبا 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 يا نور العين، مرحبا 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 جاد الحسين.
Amin ya Allah, amin ya Allah, amin ya Allah Rabbal alamin, amin ya Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin.
حمدا يوفي نعمه ويكافئ مزيده يا ربنا لك الحمد كما ينبغي للجلال وجه الكريم وعظيم سلطانك اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات وتقضي لنا بها جميع الحاجات وتطهرنا بها من جميع السيئات ترفعنا بها عندك الدرجات وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات اللهم اغفر لنا ذنوبنا وخطايانا كلها اللهم افتح لنا فتوح العارفين اللهم ارزقنا علوما نافعة اللهم ارزقنا حسن الخاتمة ونعوذ بك من سوء الخاتمة يا ميسر كل عسير يسر لنا أمورنا أمور الدين والدنيا والآخرة اللهم لولا أنت ما اهتدينا ولا تصدقنا ولا صلينا فأنزل سكينة علينا ثبت الأقدام إذ لقينا إن أنت قد باح علينا إذا أردوا فتنة أبينا اللهم ارزقنا وارزق أولادنا ذريتنا وأهل بيتنا وتلامذنا علما كثيرا نافعا ورزقا حلالا طيبا واسعا وعمرا طويلا مباركا اللهم ارزقنا وارزق أولادنا ذريتنا وأهل بيتنا وتلامذنا المرسلين وإلحم الملائكة المقربين اجعلنا يا الله واجعل أولادنا ذريتنا وأهل بيتنا وتلامذنا من عبادك الصالحين ومن عبادك المتقين ومن العلماء العاملين وبرحمتك يا أرحم الراحمين يا من هو بإذن لطيف يا من هو بلطف شريف يا من هو في فعل حميد يا من هو مجد منير يا من هو في إعطاء كثير برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم صل على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وديائها وعلى آله وصحبه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تلقي بالرب والعيبة في قلوب الكافرين والمشركين والمنافقين والظالمين والمفسدين والحاسدين وعلى آله وصحبه وسلم اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد صلاة تملأ خزائن الله نورا وتكون لنا وللمؤمن فرجا فرحا وسرورا وعلى آله وصحبه وسلم الصلاة والسلام عليك يا سيدي الشيخ عبد القادر الجيلاني محبوب الله أنت صاحب الإجازة إجازة محمد محمد إجازة الله أنت صاحب الكرامة كرامة محمد محمد كرامة الله أنت صاحب الشفاعة شفاعة محمد محمد شفاعة الله يا شيخ عبد القادر الجيلاني غثنا يا الله سريعا بإذن الله اللهم قبول من حاجاتنا اللهم قبول من حاجاتنا اللهم قبول من حاجاتنا قبول بشفاعة رسول الله صلى الله عليه وسلم قبول ببركة جبريل وميكائيل وإسرافيل وإسرائيل قبول بكرامة سيد الشيخ محمد عبد القادر الجيلاني قدس الله سر العزيز قبول بمعونة شيخنا يا مربينا برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم تقبل وأوصل مثل ثواب ما قرأناه من القرآن العظيم وما حللناه وما سبحناه وما حمدناه وما صليناه هدية واصلة ورحمة نازلة وبركة شاملة إلى حضرة حبيبنا وشفيعنا وقرة أعيننا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم وإلى أرواح آبائنا وأمهاتنا وأجدادنا وجدادنا ومشايخنا ومربينا برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم واجعل الجنة مثواهم اللهم اجعل قبرهم روضة من رياض الجنان ولا تجعل قبرهم كفرة من كفر النيران بشفاعة رسول الله صلى الله عليه وسلم وبرحمتك يا أرحم الراحمين اللهم اغفر لأمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم اللهم ارضى عن أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم اللهم لطف بأمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم اللهم تفضل على أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم اللهم استر أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم اللهم أعطي نفسي هداها ولما رشدها وتقواها وزكيها وأنت خير من زكاها أنت ولي ومولاها اللهم إنا نسألك من كل خير سألك منه حبيبك سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم ونستعيذ بك من كل شر استعاذ بك منه حبيبك سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم
Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina wa qurrata ayuni waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Wa adkhilna al-jannata mal abrar. Ya Aziz, ya Ghaffar, ya Rabbal alamin. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabihi baraka wa salam. Taqabbalallahu minna wa minkum taqabbal ya karim. Walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Pekaten pengawasan Jumat pagi batas subuh ugi ziarah dateng makam kanggotan Fred Bantul Yogyakarta. Mugi-mugi Jumat ingkang badhe dateng saged pepanggihan malih kanthi wilujeng. Kirang langkung estu nyuwun pangapunten kawula akhiri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.